Tugase niki pareng matur niki samudayanipun ibu-ibu para sesepuh niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ibu-ibu niki ingkang kawula hormati, niki temane mboten gawat niki nggih, bersihkan hati dari sifat hasad. Waduh. Sing nomor siji bersihkan hati. Atine kula panjenengan sami kuwi kaya dene wajah, kaya dene panci. Ya tergantung pancine mugane. Sokan diresiki apa ora? Malah kadang-kadang seumur kawit tuku, seumur hidup kawit tuku tekan siki pancine ora tau di kumbah, bokonge. Akeh niki lho. Aku gak duwe panci ora tau dikumbah, soalnya nek dikumbah malah bocor. Dikosek-kosek malah bocor gitu ya. Men jora bae. Nah, tegasnya kepripun ibu-ibu, bukan pada sisi itunya ya. Panci nek kotor setitik diresiki itu lebih kepenak nggih. Tapi ini akeh pamane gedibel kandel ireng redhong lho wis angel. Nah niku atine kula panjenengan sami kuwi kaya niku. Nek anak kotorane setitik ora diresiki, mengko suwe-suwe dadi kandel, dadi akeh, dadi nguyut pirang-pirang angel di resiki. Penyakit ati kuwi anu angel. Nek umpamane lara untu, lara srepet, pokoknya penyakit-penyakit kula jenengan sami wis mau diaturaken teng Ibu Susi jane pun cukup niku wau kula. Tambah tua kan wis disudah kenikmatane nggih, mripate wis tambah terus udah kacang barang nyemen ngapa sih? Ujare nggo gagah-gagah, ora ki men bisa genah boleh macan. Kupinge wis mandang. Miyen aku ndeleng duit atusan ewu genah banget siki mandan bures ya. Ngono duit ora jere. Ora duit spesial duit kuwi ora nana kabur pokoknya. Jenengan kepengen jajal, mohon maaf, mari wong sing ora weruh. Ya, patek wae 1.000, jenengan awes 10.000, tiga kena. Ya, jajal bae. Apa maneh sing kula jenengan sampeyan ya awas ngerti abang ijo kuning niku. Nah, niku ati niku kaya niku Bapak Ibu sedherek daya. Jadi kula jenengan sampeyan kudu rajin ngresiki ati. Nek ati wis kotor, lho wis. Ati kuwi cara remote niku. Remote. Pusat dari instruksi itu dari hati kita ini. Hati kita mengirim ke otak, nanti otak kita kepada kaki, kepada tangan, kepada mata, kepada telinga. Jadi ini sarape pirang-pirang niki kula jenengan sami. Nek diwujudaken kabel niki kula jenengan sami kabele pirang-pirang, miliaran. Kabel nggo nangis ana dhewe, kabel nggo merem ana dhewe, kabel nggo guyu ana dhewe, kabel nggo mringis ana dhewe, kabel nggo mlumpat ana dhewe. Kabel nek ade kejungkel kepriwe? Nah, kabele pirang-pirang. Lah penyakit rohani niku, penyakit ati kuwe anu ora kerasa, sing bisa ngrasakna sapa? Wong liya, Pak. Nek penyakit ati. Nek penyakit fisik, kula jenengan sami sing bisa ngrasakna ngereng-ngereng ya, Bang. Ya. Temen iki arep menyakit angel sikile kudu dijunjung tok siji. Cepet-cepet ditambani nggih, maring dokter apa maring apotek apa maring endi, apa di pijet maring Pak Haji Basir. Nah, ini. Tapi ini penyakit rohani biasanya santai-santai baik. Nah, ini santai. Nah, ini antara lain penyakit rohani yang disinggung pada sini. Maka ibu-ibu, sebelum saya menyinggung ke arah sini, ini nabrak turu kepripun iki? Adan rampung apa adan terus nah disit? Iya. Kalau mau ngepas ini, kalau jare jam 10.30 kula mriki nggih. Mau dikirim baru RW, waduh, RW ning nggonku ya. Maka kita ini harus membersihkan hati kita dulu. Atine diresiki. Siji carane ngresiki hati kanggo apa? Zikir. Zikir kuwi apa? Nyebut maring asmane Gusti Allah. Eling. Tapi elinge wong Islam kan beda karo elinge wong kejawen. Wong kejawen kan eling maneges dumateng Gusti ingkang makarya jagat, ora genah Tuhan iku sapa nggih. Nek wong kana kae. Monggo kita kula panjenengan sami-sami eling nggih, eling. Sami nyebut. Jadi nek wong kejawen niku wong sing ora duwe agama kuwe kaya dene kula jenengan sami ngirimna surat langka kepada YTH-ne. Mien zamane cilik Pak Kayim Bas ya, zamane kula jenengan sami mien ibu-ibu kita menangi zamane surat nggih. Nah, siki wis ora payu. HP minimal loro. Kula anu YouTuber, Pak. Kula jadi HP-ne minimal loro. Terus. Saya channelnya ada 5 apa 4 ya. Hobi saja saya. Kemarin pengajian ini kan saya rekam. Wis mriki balik ya. Mari zikir mari Gusti Allah. Monggo kula jenengan saya pokoke nang ndi nggon, nang di tempat kudu eling, kudu kemutan karo Gusti. Aja kemutane nang masjid tok. Nah, kesalahan kita itu kan selama ini kita hanya ingat kepada Allah, hanya menganggap bertakwa kepada Allah ketika di masjid, nalikane maring pasar takwane ditinggal. Nah, niku. Iya, wis metu masjid wae takwane wis jare takwa meninggalkan yang tidak baik menuju kepada yang lebih baik. Bali metu kang masjid sandale elek ditinggal ganti sing apik. Wah. Nah, niki kula jenengan sami dikir eling maring Gusti Allah. Wae gebres ya alhamdulillah. Penak nggih. Wong sing seneng zikir maring Gusti Allah kuwi rasane perek karo Gusti Allah. Mangga kula jenengan sami kapan bae diusahakan tansah eling, tansah zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah hanya dengan mengingat Allah hati kalian menjadi tentram. Jadi wong sing uripe ora karo-karuan kuwi wis mesti ora kemutan karo Gusti Allah, wis mesti rumus niku. Tapi wong sing kemutan karo Gusti Allah, sing eling karo Gusti Allah, sing tansah zikir maring Gusti Allah mesti uripe tenang. Astagfirullahaladzim kan niku nggih. Tapi nek ora eling maring Gusti Allah, wah mantap bah, urung maksiat mantap. Jadi siki kadang-kadang kacamata anak-anak kita itu sekarang kebalik, melihat kebenaran itu seolah menjadi kebatilan, melihat kebatilan itu seolah-olah menjadi kemungkaran. Kita berbohong. Aja bareng ngono kowe nang kono udane, padahal ora anak lumpuh gulane ana ora kan. Kowe ono kowe nang medine padahal ora ana tau weru ya ora. Mental berbohong itu harus diluruskan. Ya tetap ngundang bayi, ngundang anak-anak kita kan begitu kayak gue nih ya. Ya lo kodokan cunda, ya lo kodokan ora. Ya. Ya artinya itu sudah menjadi kultur, sudah menjadi budaya. Padahal sih jenenge penyakit ngelombok gue, anu menular Pak. Pak Kayu Basir ditakoni nang ngaring putrane, Pak nyuwun cici ora duwe. Padahal nyekel duit 200.000 kakak ini diselupna nang arep kupluk, diselupna, dijepit nang numpak motor arep maring taziah, maring kuburan. Anu wis mangkat sih bahasa, tekan dalan, tekan balai desa, mandek arep tuku Sprite, duitnya laka, kupluknya laka. Terus balik balik terus maring rumah, "Eh, ngerti ora mau kupluknya bapak?" "Iya, mbak, utuh tuh kupluk juga kayak kupluk sing siji." Ah ya. Dan aku sih, Pak? Langka kupluknya. Aku tekan kana mikir mau kuburan, tekan balai desa tuku Sprite, kupluknya langka. Lah, kata kupluknya iki kupluknya udah kayak gue anu ana duit 200.000 dah kan. Konangan mulai misal itu. Ya umpamane ana yang ngomong aneh. Ki ana duit tapi ndak dinggoliane, ki arep bayar utang, wis janjian kae karo busol kae misalnya. Jadi ini bohong adalah mentalitas. Karena keburukan jika dibiasakan itu seolah-olah menjadi kebaikan. Nah, silakannya kayak niku. Siki sing jenengane wong lanang karo wong lanang, wong wadon karo wong wadon itu kan sebuah keburukan, sebuah maksiat. Tapi anu biasa di nang TV ngomong ana persatuan, persatuan gay Indonesia, persatuan lesbian Indonesia. Akhirnya apa? Anak muda menjadi terbiasa. Nah, ini termasuk penyakit bohong ini, ngelombok, gorok. Nah, dalam bahasa itu adalah kizib, ya, kazib. Padahal kita ini dicontohkan oleh Rasulullah memiliki sifat sidik, ya, benar, jujur, ya, jujur. Ya sekali tempo coba kula jenengan sami nyekel pulpen karo kertas utawane buku. "Jel, ibu tau gorong ora maring anak-anakku kabeh? Sebutkan kebohongan yang pernah ibu lakukan terhadap dirimu, Nak." "Oh, ibu tau jadi nyejarah tukang pit-pitan siji. Loro, jere nyenang aku bar disepiti arep ditumpang jaran loro. Ayo. Nomor telu, jere yen arep diplesirna maring wabong." Ayo. Oke jebule ya. Jadi ini antara lain. Kemudian ghibah. Ini gawat maning niki nggih. Ghibah niku bahasa liyane, bahasa mrikine ngrasani ya, Pak ya. Ki anu budaya yang luar biasa sing buket blaketaket niku, Pak. Asli niku. Ibu-ibu nek kepanggih niku ya ora nang kana, ora nang kene niku biasa. 1 menit sampai dengan kira-kira setengah jam es standar ilmiah diskusinya dengan argumentasi macam-macam, tapi setengah jam dengan wis mulai, "Nah, kayak langitnya jabang bayi aja kaget kayak basir." Nah, misalnya mulai gitu kok sing kiye nambahi, "Oh iya, kowe nembe sing jenengan sing kiye." Wah, nah, kuwi jenenge ghibah, seneng rasane. Kepriwe iki jenengan kalau kayak iki kepriwe iki? Kalau ini sudah menjadi kebiasaan semua masyarakat ya kacau lah ya. Ya misalnya orang bisa hilang yang ngurangi nggih, dikurangi, stop sing jenengane ngrasani eleke wong liya. Ya nek dia sing apik-apik bae, kenang apa sih? Ya, meminimalisir sekiranya itu ya monggo lah, caranya masing-masing. Ya umpamanya aja ngendong 100% kan kok mau jadi pertakonan. Iya. Ya, termasuk saya juga, aduh, hari bojoku nggak ada kowe dan tak undangi, nek lagi ndopo tak undangi, kayak mulai kayak krungu sih, kayak mulai sekarang iki kayak anu kayak beras enteng gitu. Apa kepriwe? Nah, ini penyakit, Bu. Padahal dalam Quran itu, wonten surat Al-Hujurat, orang yang suka menjelek-jelekan keburukan orang lain itu diibaratkan sebagaimana makan bangkai saudaranya sendiri yang telah mati. Mangan bathang dulure dewek. Jijik ya. Naudzubillah min. Ini hendaknya kita hindari. Kemudian ada lagi fitnah. Fitnah. Fitnah lebih kejam dari. Siki senengane ibu-ibu, mohon maaf, gawe berita. Anu takon tapi wis gawa informasi. Nah. Jadi takon tapi anu wis gawa asumsi, gawa persepsi, gawa informasi anu digawe dewek. Ya, kalau tanya ini kan mestinya kosong pikirannya terus dijawab. Kali ini kan tidak. Kebanyakan kita sudah membawa informasi anu informasi digawe dewek. Nah, ini kadang-kadang kita begitu. Sehingga ini pentingnya kita ini membersihkan hati kita. Termasuk penyakit yang lain adalah suudzon, berprasangka buruk kepada orang lain. Kita berprasangka baik kenapa sih? Nah, ini memang sulit, ini perlu dilatih, Bapak Ibu Saudara sekalian. Karena orang itu sejahat apapun, sejelek apapun, pasti ada kebaikannya. Orang sehebat apapun, sebaik apapun, pasti ada keburukannya. Makanya ketika orang sedang jatuh terpuruk itu jangan kemudian dia digeneralisir, disuudoni terus. Nah, di tempat saya itu di Cikokang itu ada dulu dedengkot premanis pokoknya mabuk. Anggur mabuk pokoknya senang kasih wani. Oh, iya. Kemudian bagaimana itu? Ya sering rajin didatangi, silaturahim dan sebagainya. Kemudian suatu saat cucunya tampil nang panggung maca Quran, apalan selama nangis, Pak. Nah, bahasa bar gue terus pokoknya nggak ada wong mabuk nang kono, oh urusannya karo gue. Nah, ini artinya apa, Bapak Ibu sekalian? Jadi orang seburuk apapun itu punya potensi menjadi orang baik ketika dia di husnudoni. Tapi kalau sudah disuudoni terus itu nggak bisa. Nah, oke. Nah, ini antara lain yang harus kita hindari dan kita menjauhkan dari yang demikian itu. Bun. Sedikit niki maring sini nggih sifat hasad. Nah, hasad niku bahasa kepenake, bahasa desane kuwe SMS. Napa, Bu? SMS nang kepenak lah. Senang melihat orang lain susah. Terus susah melihat orang lain senang. Mbok kewalik-walik niku. Ana wong dia seneng kudune melu. Ana wong susah melu. Kan kudune kaya niku nggih. Nah, wong hasad dia kewalik. Ana wong seneng malah jadi mikir meriang malah. Tanggane tuku mobil Xpander anyar niku. Xpander pira regane sih ya? Dia nanti tuku Xpander orang ya. Aku yang lebih tuku menang. Turun tinggo. Ya, tuku nang Masudin kae. Anak Erik Toha. Mobil STM. Mobil akeh banget kula, Pak. Ora cukup dari nganggo lah. Tadi langkah sing jenenganku. Nah, jadi susah melihat orang lain senang. Ini kenang masalah ini kan. Kudune kan melu senang bombong. Alhamdulillah dulurku tuku Xpander, aku bisa senang, syukur ngesuk nek anak keperluan bisa melu nunut ya. Kan pikirannya enteng, kepenak, fresh kayak niku. Lho, malah pikirannya pirang-pirang. Yakin kae tuku nyupang lho ya. Apa kae anu ngerampok nang ndi kuwi ya. Lho, dia pikirannya pirang-pirang kowe. Kowe sing merek dadi mumet dewek. Kewalikane dulure tanggane susah malah yes kampus ya kampus, wong lagi susah-susah malah dikapusi kampus ya kan. Kanjeng Nabi ya, Kanjeng Nabi wis gena-gena arep dipateni niku nggih, protokol-protokol nang mburi Nabi Muhammad niku. Terus sing arep mateni tiba rungkak. Nek cara kula jenengan sami dikapang kowe sing kaya kowe. Wah. Jejak sisan nggih. Kanjeng Nabi mboten ya. Pedange diciotna diparingaken, hati-hati ya Mas ya. Juk Mau wani kula jenengan sami umate Kanjeng Nabi tapi ora tiru sifate Kanjeng. Gawe dewek SMS. Nah, Nabi Ibrahim uli wahyu, uli perintah kon nyembelih anaknya sing jenengane Ismail. Nah, aku dawuh Nabi kalau kon nyembelih penak gitu, karena melaksanakan perintah Allah. Kemudian anaknya menjawab, "Ya siap." Moga-moga kita termasuk orang yang sabar. Jadi anggar bapak sing gue anaknya sing brengkono, bapaknya baik disembelih, sami'na wa ata'na. Jadi memang kadang-kadang kebaikan itu kadang-kadang kita tidak masuk akal. Ya. Nah, SMS ini bahaya, Bapak Ibu Saudara sekalian. Karena wonten hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu ngendikaken, ya, la hasada. Wonten hadis niku dipun ngendikaken bahwa hasad itu diibaratkan seperti apa adalah api yang membakar kayu bakar. Iyyakum wal hasada. Kamu takutlah kepada yang namanya hasad. Fa innal hasada ta'kulul hasanati kama ta'kulun nar al hatab. Takutlah kamu kepada yang namanya hasad, karena hasad itu adalah seperti api yang membakar kayu, yaitu kebaikan yang terbakar semuanya. Nah, di sini diriwayatkan oleh Abu Dawud. Ini hadis yang sangat populer di kalangan anak-anak, juga banyak yang menghafal tentang hadis ini. Jadi kebaikan-kebaikan yang telah kita lakukan itu hilang. Karena apa? Karena kita ini memiliki sifat hasad. Dengki, meri. Cara bahasa desa mana ya syirik apa ya? Iya, syirik itu kudu syirik menurut agama nggih. Kalau syirik menurut agama itu ini menyekutukan Allah. Ini sih orang yang mau syirik nemen gitu niku nggih. Coba kita perbagi. Kuat apa mboten mental kula panjenengan sami kun dandani sekang ring SMS niki. SMS-nya dibalik, senang melihat orang lain senang, susah melihat orang lain susah. Sama saja. Itu namanya empati, namanya simpati kita. Ya, ana wong kesripahan kula jenengan sami nderek bela sungkawa nggih kan kaya niku. Teng budayane pun sae. Ana wong hajatan kula jenengan sami nderek bunga nggih, selamat berbahagia kan kaya niku. Nah, ini menjadi kultur, menjadi kebiasaan. Dan jangan sampai ini menjadi kebiasaan buruk yang ini akan menghantui. Yang kok bar tuku Xpander bari ngapa maning piye? Bar kowe tuku motor gede kok. NMAX. Wah, wis ngono tong-tongan maning ngono. Sing mau nek tensine 130 mbasa tanggane tuku NMAX dadi 180 teng niku. Wis bar kaya kowe. Pikirane pirang-pirang blayang-blayang bar tuku NMAX bar tuku Vario anyar. Teng maning gede 250. Nah, kula jenengan sami berusaha ketika ada orang senang itu ikut senang. Caranya kepripun? Ya kita empati, simpati sambil menghibur. Nah, ya kan. Biasanya kula niki panggih kari Pak Kayim kari kaca datang mriki malah teng forum takziah nggih. Wingi belum lama ini kita dua kali nggih silaturahmi nggih. Tenggene Pak Ali Karno niku nggih. Terus terakhir niki kalian Mbak Musayara nggih malah caket kalian niki. Kulo kaget niki. Kulo soalnya minta oleh wong pira wis si anu anak bojone Ali apa ya kudu niku. Iya, karena anak itu kan iya istri dari Mas Adi ya, Susri Al-Fuadi. Mudah-mudahan husnul khotimah. Allahumma ighfir laha warhamha wa'fu anha amin. Ninggali kepen sing kaya nikan apa sing suwe boten tinggi. Kula nate niku matur nalika kula pelepasan jenazah. Untung sing jenenge kematian kowe ora ana daftare nang balai desa Pak Hakim. Delok ora ana daftare nang balai desa. Minggu ini yang akan meninggal. Suara karuan kacau ya. Ya, daftarnya kabeh, tapi kan lah wektune nggih. Nah, kayak Basir akan meninggal hari ini tanggal sekian jam sekian, sebabnya ini. Wow, wis ngono kan. Gusti Allah Maha Adil, makasih sayang. Nggih, paling maring mau perkara niki hasad nggih. Nah, niku hasad niku anu pirang-pirang sebabnya sing kadang-kadang wong niku kadang-kadang karena pembawaan manusia itu kan punya potensi baik, potensi buruk. Kalau potensi kebaikan yang dipupuk, maka dia akan seperti malaikat. Tapi kalau potensi buruk yang dikembangkan, dia seperti setan atau seperti hewan. أولئك كالأنعام بل هم أضل. Nah, ibu-ibu lah sedaya, sifat hasad ini diibaratkan oleh Nabi itu seperti keburukan yang membakar kebaikan, seperti api yang membakar kayu bakar. Cara bahasa mbiyen kula jenengan sami repek ya. Ya. Wong sing jenengane kayu pirang-pirang dibakar turi awune dadi setitik nggih. Nah. Jadi kita ini kebaikannya menjadi hilang. Maka kita berusaha supaya kita ini mengurangi sifat hasad atau dengki ini. Tapi ana hasad sing ulih. Ya. Ini wonten keterangan hadis ya ini. لا حسد إلا في اثنتين. Ora ana hasad kecuali nang rong perkara. Apa kuwe? Siji ya kuwe wong sing diwehi harta banda dunya, nggo infak, nggo sedekah nang dalane Gusti. Bahasa kepenake kula jenengan sami kon iri nek ana wong loman ya, dermawan, cangcung, nyahnyo, kon pada iri. Dia perlu didoktrin ini ya, kudu iri. Lha kan sekali ngewehi 50, 100, 200, 300, jadi kelasnya kaya anu. Nah, dewek ya 500 perak, 1000 kan. Iri, Pak, kudu iri, Pak. Kula niku sok iri maring adik kula niku. Aduh. Yang teparai nang aku wong manut, dadi aku iri melu. Ini adik kula terus. Sing jenenge Rosid. Ros, kowe anggere maring ndi bae, golek dulur niku terus diwehi sangu. Ah, manut. Ini laporan nang Bengkulu siapa ya, Mas, dulur tekan Papua, tekan Riau sing akurat maring anak adikku wis bola bali meng Riau ketemu Nikmato bola bali. Iya, cucu aku ora bisa ngimbangi, tapi aku kepengen sing kaya kae najan urung bisa. Nah, ini contoh gitu, oke. Jadi kita ini boleh iri dalam satu ini. Saya itu termasuk yang sering menolak bantuan. Nolak, kulo sering nolak wakaf, jangan nanti. Sering kulo, kulo nanti di parani niku, saya tidak menyebut namanya. Pak Maskur, niki kulo pada tumbas balong, niki nggak dibangun masjid, kulo pasrahkan jenengan gitu. Ampun, Bang. Tentu kulo, kulo mboten butuh balong, mboten butuh niku, kulo butuhan niku nggih bangun niku, bangun. Orang aku kepengennya tuku nggo bangun masjid. Tuku niku, Pak. Ya mungkin ratusan juta itu, Pak. Kulo menolak niku. Kulo matur teng Pak Saiful, kulo matur teng Ari Pak Haji Karsono sing bagian ngurusi Pak. Aja diterima kuwi lah, jadi pikiran. Let sedinane maring mriku nggawa sertifikat, Pak. Nggawa sertifikat. Niki kula pasrah bodoh-bodoh Pak Mas. Iya ngono kuwi. Priwe? Pasangan iki. Sertifikatnya yang dibangun wis ya. Wis kaya kowe maning, ora let suwe maring nggonku main, Pak. Ya Mas Kur, aku duwe tanah nang Kutangsa. Jadi ngerti Kutangsa ya. Bener maring anak titik terus belok kiri mau gunung. Aku kepengen kayak gue gawe apa kan lah, terserah lah. Nah, aku ora mau aku maring ngono. Lho, aku munggah garap semaput. Mbak semudun nang arep nggon warung apa kae rembugan, nyun sewu, Pak, lah ampun niku nggih bilih saged diduwitaken mawon ya niku. Kuwi anggere wong wis lagi seneng. Siki sing urung rampung, jenengan arep ngadepi anak. Anakku wakaf, Pak. Aku arep wakaf regane 750 juta, pira? 750 juta. Tapi tanah burine rega 500 juta, tolong dibayar. Bisa kepriwe jare iki? Jadi kowe wakaf kan satu bidang ser ya, jalan nomor 1 di Magetan. Kowe nilainya kira-kira nek dihitung kowe 1,2 setengah miliar. Sing 750 diwekna, sing 500 kon tolong tekan sing rampung kowe 500 lah. Golek. Aku rumangsa ora bisa ngewehi yang golek nah kadang-kadang. Mari. Pun nggih, niki sing hasad sing kulit. Terus sing nomor lorone, wong sing diwe ilmu diamalna kalau diulang kon pada iri. Wong sing duwe ilmu diamalakan karo diwulangna. Nah, kowe kon iri. Iri kemarin kaya Pak Ustadz, Pak Kiai, Pak Kang, Bu Guru, Pak Guru. Nah, iya. Iri. Itu boleh iri dalam yang demikian itu. Jadi nek ana wong duwe ilmu senajan ora pinter nemen tapi diamalaken, apa maning diulang, nak kula jenengan sami kon pada iri, iru. Ana nggih sing kaya niku kan ora pinter nemen mau ora, tapi sregep mulang. Terus oh ngibadahe masyaallah. Nah, iki sing kula ditiru niku nggih. Nah, karena dawuhe Kanjeng Nabi kula panjenengan sami kun ngaliman. Jadilah kamu orang yang alim, sing pinter. Wis pokoke pinter banget. Contoh wong pinter ning Indonesia siapa sih kula jenengan sami? Gus Baha lah nggih. Ngerti kayaknya Gus Baha niku ora Adi Hidayat. Masih. Nah, masih. Jadi kalau Gus Baha niku dari NU, Adi Hidayat dari contoh wong sing ngalim. Kun aliman. Nek bisa kaya nikah. Makanya anak-anaknya di pondok, nah. Lagi pengen jadi anak-anaknya kok berarti pondok, nah, tapi kadang-kadang nah aku denger doktrin teng anak kula niku, wis pokoke kowe sekolah nanti bae, sing penting mondok kaya niku. Lho, anaknya jawab ya apa? Aku gelem sekolah nanti bae, sing penting aja mondok. Wah. Jajal banget. Ya. Kun aliman au muta'alliman, utamane sing wong sing seneng mulang. Sing seneng mulang. Pinter temen mau ora, tapi ya ngaji seneng mulang. Kula termasuk sing seneng ya, biasanya ngisi pengajian kan nggone dhewek kaya niku, kita musola niku. Ibu-ibu jamaah malam Selasa, malam Kamis ini. Wong amal iki. Kula bisane berjuang nang dalane Gusti Allah kaya niki. Mungkin diantaranya saking emane Gusti Allah maring kula niku, kula diparingi keberkahan yang luar biasa, yang antara lain seperti itu anake akeh, terus diparingi gampang dalam urusannya. Nah, kun aliman au muta'aliman au mustamingan, utame wong sing seneng ngrungokna. Pinter ora, mulang ora, tapi seneng ngrungokna. Kula biasanya nek pada film niku ngrungokna ya siapa lah, MH, apa Gus Baha, apa Adi Hidayat, apa siapa lah yang jenengan seneng, siapa pengajiannya. Mustami au muhibban, atau orang yang suka seneng kepada majelis ilmu, ya bantu. Nun sewu banget, aku ora bisa teka ya, aku mau urun snack ya. Nah, butuh snack pira? 50 ya, wis aku urun 50. Nah, kula nate niku duwe kanca niku jamaah masjid niku, Pak. Nun sewu Pak Mas Gur, ayo monggo wontenaken pengaosan lah, niki kula wonten arto gangsal juta, ya niku sering, Pak. Nah, niku enak sih kayak gitu. Niku wonten arto niki 2,5 juta, mbok cekap nggih kegiatan pengajian, Pak. Sering. Nah, ini orang yang cinta, mulang yang dheweknya ora bisa, ya, pinter ya ora, tapi dia mencintai kepada majelis ilmu. Dan jangan menjadi orang yang kelima. Wis pinter ora, mulang ora, seneng ora, ngrungokna ora, malah maido. Dika ngopo mau pengajian wae, udah apa jane tambah suwi apa? Ora. Pokoknya macam-macam komentar, dibully malah. Nah, ini. Jadi mangga kula jenengan sami kon milih. Salah sijine nek bisa pinter wong alim. Wong alim ini melihat dunia ini begitu mudah atau mulang. Jadi bu guru, jadi pak guru, jadi ustad, ustadzah, jadi bu nyai, nyai, mulang ya. Nah, itu. Mulang. Kemudian kalau tidak, ya menjadi orang yang suka mendengarkan atau mencintai, menyukai, memfasilitasi. Sedikit pengajiannya gampang pol nih, Bang, ya. Zaman mien mboten mau patromaks, mboten masangi, mboten nyetrumi apa kae aki. Oh, ngono disetrum lagi. Lah, siki gini ceklek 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 ceklek. Nah, nek lebih keren maning karo live streaming, siaran langsung kan gitu. Gampang sekali. Nah, ini diantaranya, ibu-ibu lan sedaya. Jadi kita ini menjauhkan diri dari sifat hasad, sifat dengki, sifat penyakit hati yang ada di dalam diri kita. Tapi andai pun hasad itu dalam dua hal itu tadi, karena ada orang yang berharta kemudian diinfakkan di jalan Allah, atau karena ada orang yang punya ilmu diamalkan kemudian diajarkan kepada orang. Nah, cekap nggih, Bu Susi, nggih. Jam 12, hawane panas, ibu-ibu ya wis pikirane nang dalem mriku. Estu-estu niki Gusti Allah maringi kanugrahan dumateng kula niki, Pak Basir. Kula bar corona mriki kok karena jarang silaturahmi nggih. Kawan-kawan niki dereng sempat, malah niki kula saged sowan ing mriki nggih. Nyuwun sewu niki khususnya dumateng sesepuh, sepuh sedaya mawon lah niki nggih. Insyaallah nggih. Samudayanipun niki mugi-mugi tansah pinaringan kaberkahan saking Allah Subhanahu wa taala. Mboten sanes, kawula ngaturaken taqabbalallahu minna. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten niki khususipun dumateng ibu-ibu niki nggih ingkang boten saged kula sowan setunggal-setunggal yen kober yen siki karena nggih. Karena napa malih kula niki wis ngerasa paling tua. Mertua ora anak, bapak ibu ora anak. Kula mending nanti menangi duwe mbah. Menangi duwe mbah anak kula siji sekang ibu, sekang bojo kula ibune. Adik kula ana sing kawit bojo ora duwe mbah. Jenenge Rosid iki. Lanange ya yatim piatu, wadone yatim. Oh, kan urusan siki sing jenenge nang alam dunia anu ana penderitaan ora usah cerita, anu kabeh kebahagiaan nggih. Lho, sing lebih menderita tinimbang siapa jajal? Nek dianggap itu sebagai penderitaan. Nangis kabeh, Pak, zaman perkawinan, pernikahan. Yatim piatu, yatim piatu, jelas sungkeme maring sapa? Tidak. Ya ada pamannya, ada yang mengasuhnya itu. Jadi bersyukurlah kita, ibu-ibu samudayanipun iki mugi-mugi mangke saged pinanggih malih lan kula mboten sanes, sedaya kalepatan nyuwun agung pangapunten nggih. Insyaallah nggih, ibu-ibu, bapak-bapak niki boten wonten sing gadah kesalahan dumateng kula. Nggih, kula pun memaafkan sedaya kesalahan. Bapak Ibu lan sedaya ingkang kula hormati, makaten ingkang saged kula aturaken nggih. Mungkin dereng memenuhi harapan nggih. Nggih kawula nyuwun sewu samudra sami menawi wonten klenta-klentunipun atur saking kawula cekap semanten, akhirul qauli billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.